Dewa Ruci madheg kraton Astinapura. Prabu Destrarastra kaadhep dening putra mbarepe Duryudana, Patih Sengkuni lan Pandhita Kripa. Surasane rerembugan ana gandheng cenenge karo peperintahan Astina ing tembe burine marang para Kurawa. Ngengeti para Pandhawa wis wiwit dewasa. Duryudana ngesuk bapake kapan dheweke bakal winisuda dadi Ratu Anom ing Astina. Sawetara Sengkuni mbudidaya mbujuk Prabu Destrarastra supaya hak tumrap keprabon lan kraton Astina tetep dadi duweke Kurawa. Sebab yen keprabon lan kraton dibalekake marang Pandhawa, kepriye nasibe para Kurawa kang cacahe ana 100 bocah? Sawijining cara yaiku ngelongi kekuatane Pandhawa. Amarga kekuatane Pandhawa dumuning ana ing Bima, mula Bima kudu disingkirake. Dene ing keputren Astina, Dewi Gendari mahargya tekane Prabu Destrarastra. Dewi Gendari nakokake babagan rantaman wisudane Duryudana dadi Ratu Anom Astina. Prabu Destrarastra ngendika lagi digolekake wektu lan wayah kang trep supaya ora nuwuhake congkrah karo Pandhawa. Dewi Gendari aweh panemu Pandhawa kudu disingkirake supaya keprabon Astina tetep dadi duweke Duryudana. Prabu Destrarastra nerangake lamun panemune Dewi Gendari wis kamot ana rancangane Sengkuni kang bakal ngelongi kekuatane Pandhawa. Sabanjure Duryudana lan Patih Sengkuni nganakake pasatemon karo Dursasana, Kartamarma, Citrayuda, Durmagati, Citraksi lan saperangan Kurawa liyane. Patih Sengkuni nyaranake supaya Duryudana njaluk pambiyantune Pandhita Durna kanggo nyingkirake Bima. Carane manut marang Pandhita Durna, kang baku ora ngelok-elokake langsung para Kurawa. Sengkuni uga mrintah Kartamarma supaya ngerahake Kurawa menyang Sukalima. Menawa Pandhita Durna gagal ngojok-ojoki Bima, Kurawa kudu tumindak cekat-ceket, kroyok lan pateni Bima ing Sukalima. Duryudana lan Sengkuni banjur budal, banjur disusul déning Kurawa liyane. Lagya ana ing pertapan Sukalima, Pandhita Durna kaadhep déning anak siji-sijine Aswatama. Ora let suwe Duryudana lan Sengkuni teka. Sawise ngabarake keselamatan, Duryudana ngandhakake niate njaluk pambiyantune Begawan Durna supaya nyingkirake Bima. Iki kanggo waluyaning keprabon Astina marang para Kurawa. Wiwitane Begawan Durna kabotan, nanging Sengkuni lan Duryudana ngesuk kanthi cara ngundhamana dedungunge Resi Durna ing Astina kang ora ucul saka lelabuhan lan lumane Prabu Destrarastra. Kasurung saka utang budi, Resi Durna tundhone suguh mujudi panjaluke Duryudana. Sakwise Sengkuni lan Duryudana lunga, Resi Durna banjur nyeluk Bima kanthi alesan kanggo ngluhurake Pandhawa. Bima dikongkon golek banyu panguripan Tirta Pawitra menyang Gunung Candradhimuka. Bima sanggup banjur enggal-enggal budal nalika semana kang ana ing pinggire Gunung Candradhimuka.
Ing perenge Gunung Candradimukha nalika Bima lagi ngambrukake wit-wit gedhe lan njegol watu-watu gedhe goleki tirta pawitra, jedhul buta loro cacahe, Rukmuka lan Rukmakala. Kalorone buta mau nglarang ngrusak tatanan panguripan ing Gunung Candradimukha lan tirta pawitra ora ana ing gunung kuwi. Dumadi gesehe panemu banjur dadi Bandayuda. Amarga saka ampuhe kuku Pancanaka, Bima kasil mateni Rukmuka lan Rukmakala. Sakwise mati jasate bandar dadi Bathara Indra lan Bathara Bayu. Bathara Indra nerangake lamun tirta pawitra ora ana ing Gunung Candradimukha. Bima didhawuhi bali ngadhep marang Resi Durna njaluk katerangan kang cetha dununge tirta pawitra. Bima manut, dheweke bali menyang Sukalima nemoni Resi Durna. Dene Bathara Indra lan Bathara Bayu bali menyang Kahyangan. Gumelar ing ereng-erengi Gunung Candradimukha, Arjuna lan Yamawidura ketemu karo rombongan Kurawa. Dumadi bedaning panemu kang ndadekake pasulayan. Arjuna lan Yamawidura dikroyok dening Kurawa. Bejane nalika Arjuna lan Yamawidura kadhesek, Bima langsung mbiyantu dheweke ngoyak Kurawa. Bima ngomong marang Arjuna lan Yamawidura yen tirta pawitra ora ana ing Gunung Candradimukha. Dheweke saiki arep bali menyang Sukalima, arep njaluk kapestan Resi Durna ana ngendi mapane tirta pawitra. Katelune banjur pisah lakune. Bima menyang Sukalima, dene Arjuna lan Yamawidura bali menyang Kabupaten Astina arep nemoni Dewi Kunti lan kulawarga Pandhawa liyane. Bali ing pertapan Sukalima, Resi Durna nampa tekane Bima. Kanthi ringkes Bima ngandhakake lamun tirta pawitra ora ana ing Gunung Candradimukha. Dheweke uga ketemu karo buta loro panjalmane Bathara Indra lan Bathara Bayu. Dheweke kalorone ngendika ing Gunung Candradimukha ora ana sing jenenge tirta pawitra. Resi Durna ngandhakake dheweke ndhawuhi Bima menyang Gunung Candradimukha mung kanggo nguji kesabarane Bima. Amarga Bima pancen sentosa lan kuat kekarepane. Mula saiki dheweke nuduhake panggonan mapane tirta pawitra, yaiku ing dasare samudra. Bima langsung pamit arep tumuju menyang segara kidul. Gelare Kabupaten Astina, Dewi Kunti lan Puntadewa nampa tekane Arjuna lan Yamawidura. Yamawidura ngandhakake kabar ketemu karo Bima ing Gunung Candradimukha. Bima durung kasil nemokake tirta pawitra. Mulane dheweke bali menyang Sukalima nemoni Resi Durna. Ora let suwe Bima teka. Bima nyuwun donga pangestune ibune lan sedulure arep goleki tirta pawitra ing dasare samudra cundhuk karo dawuhe Resi Durna. Dewi Kunti lan Puntadewa, Yamawidura lan Arjuna budidaya ngalang-alangi Bima supaya murungake niate golek banyu suci tirta pawitra. Dewi Kunti ngandhakake yen Bima kuwi ora ana. Kabeh mau mung rekadayane Resi Durna kang arep nyilakani Bima. Nanging Bima tetep mantep marang kapercayane. Lamun minangka guru, Resi Durna ora bakal nyilakani muride dhewe. Dawuhe guru kudu ditindakake dening murid. Tundhone Bima budal goleki tirta pawitra ing dasare samudra. Dewi Kunti dawuh marang Yamawidura lan Arjuna ngawat-awati lakune Bima. Ing dasare samudra ana ula ngadang lakune Bima. Pasulayan rame dumadi.
Kalorone budidaya nyilakani siji lan sijine. Tundhoning pasulayan Bima mateni ula kuwi. Nanging dheweke uga semaput kena githikane buntut ula mau. Bima klelep tekan dasare samudra. Katon Dewa Ruci lagi pasatemon karo Bima. Dewa Ruci takon apa kekarepane Bima njegur nganti ing dasaring samudra. Bima njlentrehake yen dheweke nindakake dawuhe gurune Resi Durna supaya goleki banyu panguripan Tirta Pawitra. Dewa Ruci nerangake dene Tirta Pawitra ora mapan ing Gunung Candradimukha apa dene ing dasare samudra. Tirta Pawitra sejatine mapan ana ing diri pribadine Bima dhewe, kang wujude inti niat kanggo tumindak jujur lan berbudi luhur sarta nengonake rasa hormat marang sapadane. Nindakake kabajikan tanpa pamrih, tresna marang sapadane kaya dene tresna marang awake dhewe. Saka Dewa Ruci Bima antuk ajaran utawa wejangan babagan ilmu kasampurnan ing antarane njlentrehake babagan asaling dumadi, sangkan paraning dumadi lan tataraning dumadi. Bima banjur didhawuhi bali menyang Astina nglumpuk karo ibune lan sedulure. Amarga isih akeh kewajiban kang kudu ditindakake. Ana kedadayan ing gisiking samudra, Arjuna lan Yamawidura geseh panemu maneh karo Kurawa kang dipandhegani dening Sengkuni kang lagi gawe pager bedes ing pinggire samudra. Pasulayan ora bisa diindani malih. Kurawa ngroyok Arjuna lan Yamawidura. Bejane nalika kalorone kepepet, Bima jumedhul saka jeroning samudra. Ngerteni Arjuna lan Yamawidura dikeroyok Kurawa, Bima banjur ceket-ceket biyantu. Kurawa ora bisa nandingi kridane Bima. Banjur kabeh padha mlayu salang tunjang. Banjur Bima, Arjuna lan Yamawidura bali menyang Astina. Nalika semana madheg kaputran Astina, Dewi Kunti kaadhep dening putra-putrane Puntadewa, Bima, Arjuna, Nakula lan Sadewa sarta Yamawidura. Bima nyritakake pasatemone karo Dewa Ruci ing dasare samudra lan entuk wejangan babagan sarining panguripan. Dewi Kunti syukur banget dene Bima kasil slamet lan lulus saka pacoban kang abot. Dewi Kunti banjur ngajak putra-putrane supaya ngaturake donga marang Gusti Kang Maha Tunggal supaya kaluwarga Pandhawa tansah antuk kawilujengan rahmat lan hidayahe.